Jarane kirik lo walah nabrak gapura ayo yo lah he lo lah dalah campur sari joget kreasine datang embos seni yen to lagi nonton jaranan ojo lali melu goyang pinggul bisa nyenengke ati saya pato jogete matok pasti podo kapranan yang lagi nonton jaranan goyang bokonge aduh penake kae sagae buka siti jos ayo podo nonton jaranan campur sari joget lan gedinge datang embos seni yen to lagi nonton jaranan ojo lali melu goyang pinggul iso nyenengke ati saya pato jogete matok pasti podo kapranan yang lagi nonton jaranan goyang bokonge aduh penake kae sanggae buka siti
Ngesemun nuju saiki wis bukti kowe anyelaki ora patok becikmu yen kepetuk bebasane rasa ilang manise nyatane lali supae ye piye karepe kok aneh wong gawe goreng ngesemun nuju saiki wis bukti kowe anyelaki ora patok becikmu yen kepetuk bebasane rasa ilang manise nyatane lali sumpae ye piye karepe ye piye karepe gaya dangdut joget gaya dangdut pantas yen minggat mikut lenggo gawe gaya pantas yen wiramane sak solae digawe-gawe dangdut gayane
dalanging ati jarwa sarepa wong manis tan samalelo dateng gersane ndro kabeh ing buka monten sangalamon sarwa wong manis kang samalelo datat kersa nindra tapi kondo mung tansah ngelamun ngeli ngono yen urung ingkang sinetya ada atung lokro kok aja seneng lampun oh ye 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 oh ha ha os ye ha rembulan rintang senenge amadami jagat saisine binarong suarane beksi gugah rasa dutut ati nawalo istawata atiku son ya karonto-ronto surasane gawe tuwa sliramu te kok percaya tresno saiki ngerti karepmu yen sliramu arep misa aku saiki aku ngerti yen sliramu bakal angkot dadi sliramu putra nalendra yen to aku anak wong sudra nawala kang kepawisa aku kowe kudu
bisa tresno saiki ngerti karepmu yen sliramu arep bisa aku saiki aku wis ngerti yen sliramu bakal aku tati sliramu putra Nalendra yen to aku anake wong sutra nawala kang kebawisa aku kowe kudu bisa tresno ayo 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 yo Ayo sing kuat apa ora ayo. Hey. Ayo. Nyoto wancine wis tambuh anglaras wis cuma wis biar kumlaring budaya jalma kang cinandra karawitan barung nang ipo terus ambarung anyengkai mregiatan ambosani ayo ojo nglokro mrengmu dia dadiya sarana nyoto wancine wis tambuh anglaras wis cuma wis biar kumlaring budaya galma kang cinandra karawitan barung kandang ipo wis ambarung anyengkai mregiatan ambosani ayo ojo nglokro mengku dia dadiya sarana piye jalo apa op iki njaluk apa iki rene njaluk apa iki hah ayo sik tenang wah iki ajane dadi apa kemalan panganan iki ya njaluk apa iki
nyempol mungkung kendang reok ketipung imbal benang loro wos letro sompret pelok jalanan ngepang congklak barake igel macan mangap megap bocah ganok kaliyan kipra wos prodong kagunan reok pranyoto gawe kepiro yo yo Ayo, yo. Hey. Mas pada no sengatnya di bocah bagus. Yo. Yo. Yo.